Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asma kula Gatot Priyo Pambudi, kelas 12 IPS kali, nomor absen kali dosa telu. Mriki kula nyritakake cerita rakyat legenda Sangkuriang. Monggo dipirsani. Ing jaman biyen ing Jawa Barat ana bocah wadon sing jenenge Dayang Sumbi. Dheweke duwe anak lanang jenenge Sangkuriang. Anak kasebut seneng banget golek kewan ing alas. Saben buru dheweke tansah diiringi asu kang ditresnani sing dijenengi Tumang. Tumang satemene titisane para dewa lan uga bapake kandung Sangkuriang, nanging Sangkuriang ora ngerti yen biyunge wis mbedakake kanthi rahasia. Sawijining dina kaya biasane Sangkuriang tindak menyang alas kanggo mburu. Sawise tekan ing alas, Sangkuriang wiwit goleki mangsa. Dheweke weruh manuk sing lungguh ing sangisore, banjur tanpa mikirake Sangkuriang langsung nembak lan ditindakake kanthi bener. Sangkuriang banjur dawuh marang Tumang kanggo ngoyak mangsa, nanging Tumang ora bisa ngendhaleni dawuhe Sangkuriang amarga dheweke kesengsem ing Tumang. Sangkuriang banjur ninggalake Tumang lan ora diijini bali menyang omah maneh. Rawuh ing omah, Sangkuriang nyritakake kedadeyane marang ibune. Sawise krungu critane putrane, Dayang Sumbi duka banget. Dheweke njupuk sendok beras lan disabetake ing sirahe Sangkuriang. Rumangsa kuciwa karo kerawatan ibune, Sangkuriang mutusake arep lunga lan ninggal omahe. Sawise kedadeyan kasebut, Dayang Sumbi nyesel banget amarga tindakane panjenenganipun ndedonga saben dinten lan takon sing sapisan bisa ketemu karo putrane maneh. Amarga katresnan saka doa Dayang Sumbi, Gusti Allah maringi hadiah keayunan sing langgeng lan enom langgeng ing salawas-lawase. Sawise bertahun-tahun Sangkuriang ngembara, dheweke pungkasane arep bali menyang kampung halamane. Sasampunipun wonten piyambakipun kaget amarga kita asalipun sampun nami. Kesenengane Sangkuriang tambah akeh nalika ing tengah dalan ketemu karo wanita sing ayu banget, sing ora liya yaiku Dayang Sumbi. Amarga kepincut karo kaendahane, Sangkuriang langsung ngajak dheweke. Akhire lamarane Sangkuriang ditampa déning Dayang Sumbi lan sarujuk bakal nikah ing mangsa ngarep. Sawijining dina Sangkuriang njaluk izin saka calon bojone kanggo mburu ing alas. Sadurunge ninggalake, dheweke njaluk ngencengi iket ing sirahe marang Dayang Sumbi. Dayang Sumbi kaget banget amarga nalika mbesuk sirahe Sangkuriang, dheweke weruh bekas lara. Bekas lara iku mirip karo bekas lara anake. Sawise takon Sangkuriang babagan nyebabake cilaka, Dayang Sumbi kaget amarga sejatine menawa calon bojone iku anake dhewe. Dayang Sumbi bingung amarga dheweke ora bisa kawin karo anake dhewe. Sawise Sangkuriang bali saka mburu, Dayang Sumbi nyoba ngomong karo Sangkuriang supados Sangkuriang mbatalake rencana pernikahanne. Panjaluk saka Dayang Sumbi ora disetujoni déning Sangkuriang lan mung dianggep minangka angin. Saben dina Dayang Sumbi mikir babagan perkawinan kasebut ora tau kelakon. Sawise mikir kanthi keras,
Pungkasane Dayang Sumbi nemokake cara sing paling apik. Dheweke ngirimake rong syarat kanggo Sang Kuryang. Yen Sang Kuryang bisa ngrampungake kahanan kasebut, banjur Dayang Sumbi kepingin dadi bojo. Nanging yen gagal, banjur ora sida rabi. Cara pertama kanggo Dayang Sumbi yaiku yen Kali Citarum bakal diwenehi bembegan. Lan kaping pindho njaluk Sang Kuryang kanggo gawe kapal sing gedhe banget kanggo nyebrang kali. Kondisi kasebut kudu rampung sadurunge subuh. Sang Kuryang setuju karo kang dijaluk Dayang Sumbi lan janji bakal rampung sadurunge isuke. Kanthi kakiyatan supranatural, Sang Kuryang banjur ngeterake kanca-kancane saka bangsa jin supaya bisa ngrampungake tugas kasebut. Dayang Sumbi nitip karya Sang Kuryang. Dheweke kaget amarga Sang Kuryang moh ngrampungi kabeh syarat sing diwenehake dening Dayang Sumbi sadurunge subuh. Dayang Sumbi banjur njaluk bantuan masyarakat sekitar kanggo ngetokake kain sutra abang ing sisih wetan kutha. Nalika ndeleng werna abang ing sisih wetan kutha, Sang Kuryang mikir yen ana isu. Sang Kuryang langsung nyopot karyane lan ngrasa dheweke ora bisa ngrampungake syarat sing dikirim dening Dayang Sumbi. Kanthi gangguan lan kuciwa, Sang Kuryang banjur jebol bendungan kasebut. Amarga rusak bendungane, ana banjir lan kabeh kutha iki tenggelam ing banyu. Sang Kuryang uga nundang prau gedhe sing wis digawe. Prau nglangi lan ambruk banjur dadi gunung sing disebut Tangkuban Perahu. Pun kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.